Lawang Agung Al Jamal Pasebaningsun. Lahir batin wis gambuh ing jiwaning sun. Warok waskita amulat jagat gumulung. Pono awas andulu jagat gumelar. Gusti, Gusti, wis sampurna jiwa lan raga. Kukuh jatine menungso. Kukuh bumi ponorogo. Ngadep kiblat purwa jagat wetan risang bapa widodo tuwin bapa mulyani reksa budaya ngormati kiblat purwa papan plethek ing surya bapa angkasa ibu pertiwi paring pangestu dumateng gelaripun Waruga Jaka Dale as nyebelakan cemen pusaka ingkang kaping kalih madhep jagat kidul ingkang winastan kiblat Duksina. Cas kulmat dumateng para cikal bakal akal bekal minggaing pedhanyangan tuwin para pepundhen wonten ing bumi Ponorogo. Setunggal Sang Prabu Brawijaya pungkasan inggih Sang Prabu Kerta Bumi, Sang Prabu Maja Pait, Prabu Maja Lengkoh ingkang hapeparap Kanjeng Sunan Lawu. Kaping kalih Prabu Klono Sewandana wonten Bantarangin Ponorogo. Kaping tiga Sang Joko Piturun Lembu Kanigoro Eyang Bathara Katong. Kaping sekawan Eyang Waruk Sura Menggala wonten Gedhong Kertosari. Kiai Ageng Muhammad Besari Raden Ngabai Rongga Warsito ing Pondok Tegal Sari murid Kiai Kasan Bekas Besari wontenipun wonten ing pesantren Gebang Tinatar Ponorogo. Paringa pangestu dumateng gelaripun para warga Joko Dole Rahayu Wilujeng Slamet kalih saking Sabengkala. Lagan cemeli pusok engkang kaping tigo madep jagat kulon pracimo papan kiblat ing panembah caos kurmat poro nabi poro rasul wiwit nabi adam ngantos nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi poro wali wali wolu songo tinari melikinipun poro sunan poro kanjeng melikinipun kanjeng sunan kali jogo engkang sumare wonten kadilan mundemak bintoro sedaya cinaosan kurmat mugi langgeng wonten pengayunan dalem gusti pangeran engkang moho agung. Paring iti palilah rahayu wilujeng selamat kaliso ing Sabengkala Waruga Jaka Dale hey lo jangkep kaping sekawan nyeblakaken cemeti pusaka madhep jagat lor ingkang winastan kiblat Nguntara Segara. Nyuwun tambahing pangestu dumateng para sepuh aji sepuh wonten ing bumi Ponorogo mliginipun setunggal Bupati Ponorogo Kang Sukiri Sancaka kaping kalihipun pangarsa Gebang Tinatar Ponorogo Kanjeng KRAMN Gendut Werksa Diningrat ugi Kanjeng Sunarso Suro Agul Agul kaping tiganipun nyuwun tambahing berkah pangestu
para sepuh aji sepuh sedaya ingkang sami rawuh amirsani kanthi donga sesarengan mugi Kang Bupati Sugiri Sancoko tetep humadeg dados bupati wiwit taun 2024 ngantos 2029 Warugo Joko Dole Wey. Ora ayu, ora ayu, ora ayu. Ingkang milih